أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Kita sedaya ngawontenaken halal bi halal. Halal bi halal. Niki nek cara terkib bahasa Arab niku ya mboten enten. Bahasane Arab wong halal itu bahasa Arab. Tapi nek halal kok bi halal niku ya ora enak. Nggih. Yeah. Lah iki khas adate wong Indonesia. Pokoke nek menutup sawalan niku halal bi halal. Nggih. Yeah. Nglumpukne wong terus pengajian halal bi halal ngapura-ngapuronan. Sebab teng Indonesia niku napa-napa dikancani. Poso niku nek teng mriko nggih mung poso ngoten mawon. Ora mangan, ra ngombe sadurunge subuh tekan maghrib. Nek teng mriki niku poso niku dadi rame. Soale ana kancane. Setunggal kancane poso nek teng mriki niku mercon. Niku koncone dadi nek ana poso dwar-dwar-dwar. Niku nyenengno. Napa male nek lagi tarweh dimerconi wong. Seneng lho, nggo nguji wis kusuk napa durung. Sing kaping kalih mudik. Nggih, kancane nek wong mriki nek poso niku mudik. Mulih numpak motor ping wong 5 motore siji. Mila polisi barang niku nggih hormat kali wong bodho. Mila sadurunge bodho kurang 7 dina, sabare 7 dina ambok jengking dhuwur motor ora keneng operasi. Niki. Lah bar bodho biasane kancane halal bi halal. Niku khas Indonesia mang pados teng pundi-pundi mboten enten. Ning intine setunggal niki wujud syukur. Wujud syukur kita panjenengan sedaya kalih Gusti Allah. Niki tesih dipun ulang ngangge ulangan kuno. Dadi nek cara menungso niku sekolah. Neng donya niki enten ujian. Salah satu kurikulume niku poso. Niki termasuk kurikulum kuno. Kurikulum lawas niki poso niki mila dingendikake Allah kama kutiba alal ladzina min qablikum kaya wong biyen tak kongkon poso. Nah sebab wong biyen niku dikengken poso kali Gusti Allah. Mula kit mulai biyen tekan sak niki wong niku kenal poso. Napa mawon menungso niki dadi poso niki sebab kit biyen dipun wajibaken. Mila poso niku eksklusif. Sangat eksklusif kabeh wong niku kenal poso. Saanane menungso teng donya niki ngerti apa poso. Sebab poso niki kewajiban kuno. Tekan zaman Kanjeng Nabi tesih dipun wajib wajibaken. Contoh nggih. Niki wong contoh mawon. Biyen niku eneng agama kuno. Namine agama Zoroaster. Agama Zoroaster niku nabine naminipun Zarathustra. Gusti Allahe loro. Enten Gusti Allah Padang sing dipun sebut Ahriman, enten Gusti Allah Peteng disebut Ahura Mazda. Ahriman niku sing nyekel srengenge, Ahura Mazda sing nyekel rembulan. Kuat sangat nih. Bodong, gak, gak. Ya Allah.
Eneng jahe. Enten kopi. Nggih, seprite mboten enten. Coca-Colane mboten enten. Lha kadang niku dijejer ngantos nek diwaca kaya ayat Quran. Wa ma Coca-Cola wa ma Fanta wa Sprite wa tutup limun wa idza batuk-batuk minum qanidin. Allah. Bon. Lo balik nih balik, nggih. Agama Zoroaster Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang Ahriman, Gusti Allah Peteng Ahura Mazda. Siji nyekel srengenge, siji nyekel rembulan. Nah Gusti Allah loro ini kadang ini gegeran gelut. Nah Gusti Allah Padang niku kok kalah gerhana mata hari. Tiang Zoroaster diwajibkan puasa selama 3 tahun nih gerhana matahari. Duh, ini sing medeni kan 3 tahun dereng katam wis gerhana malih. Nek rembulan gerhana dipun wajibaken poso 41 dina tekan 3 bulan. Niku agama Zoroaster. Pun kuno tadi niku ya kenal poso. Onten agama kuno malih sing pun ilang. Naminipun agami Majusi. Agami Majusi niku nyembahe geni. Lah, genine wong Majusi niku digawe teng bangunan dhuwur ngoten niku naminipun Manara. Arumien Raja Majusi ingkang nami Rustam niku masuk Islam sebab besanan kali Sayyidina Ali. Mundut mantu Sayyidina Husain, gak ada putra Sayyid Zainal Abidin. Nah, Raja Rustam niku melu Islam. Mula terus akhirnya Manara sing dhuwur niku digeleh ngarep masjid, genine dibuang. Sing akhirnya terus masjid wong Islam duwe Manara. Sing tekan saat ini dikenal kanti istilah menoro. Ini ku saking Majusi. Nek kubah ini ku saking Nasrani riyen gereja-gereja teng Romawi podo melu Islam terus gereja ini kubah templek ke teng masjid. Lah nek genine wong Majusi kok mati, tiang Majusi poso 3 bulan. Niku adate wong Majusi. Agama sing teng Indonesia enten malih naminipun Hindu. Hindu niku nggih ngulang poso. Sinten sing kepengin uripe mulya wangsul ning alam kelanggengan kanthi ilang raga, ilang nyawane namine murca, tiyang Hindu diwulangi upawasa. Upawasa niku wis gak mangan, gak ngombe, mboten demok bojo manggen teng wit tapa brata. Mangke awake mimpes cilik-cilik lap ilang. Niku. Lah mila kathah rumiyin niku tiyang Jawi wis mimpes cilik-cilik ngono eling bojone. Nggih mboten sida ajeng ilang mboten saged, ajeng mati mboten saged. Mula dadi jinglot utawa petoro karang niku. Mula nek wong Madiun petuk jinglot aja didol larang niku produk gagal muksa. Nggih. Nah, tiang Hindu nek nglakoni upawasa niku mboten enten wekdal terus mawon. Mila begitu Islam dugi teng Indonesia kok ngulang siam ya ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo lho. Kok kaya upawasa. Mila akhire Syahrul Siam teng Indonesia dikenal kanthi jeneng wulan puasa saka tembung upawasa. Nggih. Enten malih agama Buddha niku nggih ngulang poso. Nek sinten sing pengin dapat kesempurnaan 8 jalan menuju nirwana niku ya poso ning isore wit bodhi, ora mangan, ora ngombe, ora ana batas wektune nganggo kain selempang kados kain ihram warnane kuning. Mangke nek hasil mendapatkan derajat menjadi wakil sang Buddha. Oh Buddha. Agama Yahudi niku ya ngulang poso. Nek dinten Yom Kippur peringatan ucule Nabi Musa diuber Firaun, niku ya poso. Posone 41 dina. Tiang Nasrani nggih niku ya diulang poso nek dinten Jumat Agung ajeng Paskah
niku ya diulang po poso. Kuil Shaolin sing teng Cina niku sing bagian perpencaan niku nek cara mriki niku SH ngoten. Lha kira kok nggih sami nek kepengin menempuh jalan jadi apa jalan kehidupan kuil Shaolin niku ya poso. Samurai-samurai teng Jepang niku nek pengen mlebu kuil Kyoto niku ya poso ya gak mangan gak ngombe gak demuk bu bojo. Nah, niki lho. Ini menandakan bilih kama kutiba alal ladzina min qablikum sing dingendikake Gusti Allah niku nyata. Barange yo ana buktine wong sak donya kenal po poso. Nabi Nuh poso saderenge nandur wit tekan panen uwite damel prau po poso. Nabi Dawud sedina poso sedina mboten. Nabi Dawud awak dhewe posone kaya ngeten iki. Nabi Isa poso, Nabi Musa poso. Mula poso niki menjadi kelangenane wong donya. Kabeh agama kenal wong niki ket biyen dipun wajibaken. Lah awak dhewe teng mriki nggih sami. Kelangenane ya padha ya apa? Poso apa meneh wong Jawa gudange apa? Poso. Ana poso mangan pupus godhong tok ngidang. Ana poso mangan polo pendem tok ngerowot. Ana poso sego putih tok namine mutih. Ana poso meneng mawon mbisu. Ana poso ra petuk srengenge ra petuk geni pati gen geni. Ana poso gandul ning uwit ngalong. Ana poso ngluyur ngidan ngene to. Apalagi Jawa gudange wong poso. Dan puasa iki menempati sejarah kebesaran manusia ketika hidup di dunia. Nabi Dawud sing poso sedina nggih sedina mboten wesi dimplek-mplek dadi klambi. Nabi Muhammad angsal wahyu sakbare bertahan nus poso 15 tahun munggah medun Gua Hira. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Ma'rifatullah sakbare poso dibimbing Syekh Mubarak Al-Majzumi selama 25 tahun teng Padang Pasir. Syekh Hasan Sadili posone 20 tahun. Teng Jawa niku ana rajane maling. Namine Lokaja Daya Raden Sahid iso mundak pangkat resik atine ngenti pelungguhane Ratu Wali Jawa gelar Sunan Kali Jogo sakbare dituntun poso 3 tahun kalian Sunan Bonang. Tukang menek klopo, tukang gawe gula namine Cokro Jaya. Iso ngenteni kedudukane Sunan Kalijogo sakbare nglakoni poso selama 3 tahun kanthi maca ya hayyu ya qayyum padahal kliru ya kayuku ya ka. Yumu sampai jatene kobong dikenal kanthi jeneng Sunan Geseng. Lho. Wong Ponorogo warok-warok posone ya kuat ku. Kuat lho posone medeni sejarahe menungso. Ki Ageng Penggeng niku musuh bebuyutane Sultan Trenggono. Siji murid saya Siti Jenar. Musuhan ra ono entek-enteke. Sampai kaya Sultan Trenggono ndelok Ki Ageng Penggeng iki kaya Orde Baru ndelok PKI lho. Diuber-uber sampai cabang cindile. Lah Sultan Trenggono ngisami Ki Ageng Penggeng iki cabang cindile ya uber. Mula akhirnya Ki Ageng Penggeng matur teng Sunan Kalijaga jeneng Sunan kula dendam kali Sultan Trenggono. Kula pengin bales. Kula pengin duwe anak sesuk dadi raja. Mbo piye carane ben bales kali Trenggono? Ha nek cita-citamu ngono ya poso ning sanding rawa pening kono 7 taun coba topo tirakat. Lha ngono iki dilakoni kali Ki Ageng Penggeng. Turuti Gusti Allah duwe anak Joko Tingkir. Ya dadi raja Pajang sebab dipek mantu Sultan Trenggono. Ki gedhe pemanahan matur tenggene Sunan Kalijaga. Jeng Sunan Kali kanca-kanca kula niki wis entuk pelungguhan dadi raja kabeh. Murid panjenengan wis dadi raja kabeh.
Ki penjawi untuk bagian padi. Haryo penangsang angsal bagian jipang. Joko tingkir angsal bagian pajang. Le bagian kula kira-kira pundi jare iki gede pemanahan. Jare terakhir Kanjeng Sunan kali ya. Ya wis nek ngono karepmu. Kabeh wis entek wis nggon apik-apik wis dientekno. Karek limanggon omah setan. Nek kowe iso nelukno limanggon omah setan niku ya karepmu. Dateng pundi mawon omah setan sing nomor 1 ujung wetan Pulau Jawa namine Alas Purwo. Sing tengah lor jenenge Alas Roban, kulon jenenge Alas Larangan Cirebon, tengah Alas Ketonggo Ngawi, lah sing kidul Alas Mentauk Merapi. Milih ya omah setan ngendi? Kula milih Mentauk mawon. Oh iku demite kuat-kuat. Nek kowe pengen nelukno Mentauk, poso 20 tahun ning Bang Lampir Gunung Ki Kidul. Dilakoni kali iki gede permanan dikancani Ki Ageng Kiling, turuti Gusti Allah. Duwe anak sinten? Duwe anak Danang Sutawijaya dadi raja Metaram Bubak Alas Mentauk. Rumiyen eneng calon raja Metaram mriki. Nggih. Calon raja Metaram niku enten namine Raden Bagus Harun. Mboten purun dadi raja soalé mikir nek dadi raja ora ngerti agama medeni wong. Buktine Amangkurat 1, Amangkurat 2. Mula Raden Bagus Harun akhire milih medal king kraton gadah niat nukulno anak ulama dadi umara. Kali tiang sepuhe nek niatmu ngono tenan, aku menjaluk siji. Pucuk ringin alun-alun panahan. Nek iso bolong kae metuo. Raden Bagus Harun nekat dipanah pucuk ringin ning alun-alun godhonge bolong. Akhir Raden Bagus Harun medal king kraton, begitu didelok kali tiang sepuhe godhong ringin sa alun-alun bolong kabeh. Saking kraton melaku ngetan terus mriki nglewati Mediun nggih arah Pono Rogo petuk sumur ditirakati 7 tahun. Akhirnya pas tanggal 27 Ramadan sumure muncrat 7 meter. Akhirnya Mbah Raden Bagus Harun duwe keyakinan aku entuk Lailatul Qadar, mula sumure diarani sumur Sewu Wulan. Tekan sakniki kampunge dikenal kanthi jeneng Kampung Sewu Wulan. Mriku niku pagotan wingking pabrik gula. Lho iya. Ya gak ngono. Lah Raden Bagus Harun akhirnya keturutan duwe anak wedok galake 50 wong. Dikenal kanthi jeneng Nyi Ageng Alap. Alap ora ana sing wani ngrabi. Dirabi kali Raden Santri di anak Mbah Makhdum, rabi di anak Mbah Tafsir Anom, rabi di anak Mbah Maklum, rabi di anak Mbah Qolyubi, rabi di anak Mbah Ilyas, rabi malih duwe anak Mbah Nafiqah. Wedok galake 50 wong maneh. Dirabi kali Kiai Hasyim As'ari, nikah duwe anak Wahid Hasyim, nikah kali Nyai Solihah binti Bisri Sansuri, lagi dituruti Allah duwe anak lanang naminipun Abdurrahman Wahid, ulama dadi umaro, ketua PBNU dadi presiden senajan 2 tahun. Ngeriki. Poso. Teng Jogja niku enten wong wedok masakane enak. Jogete apik. Nggih, jogete apik. Masakane enak teng Jogja. Naminipun Nyai Sukira. Kali ngarsa dalem kaping 8 bendina diceluk. Kongkon masak, kongkon joget. Suwe-suwe Nyai Sukira niku kepikiran aku lho. Dadi wong biasa cek rekosone, dadi raja kok enak temen karek nyelak-nyeluk wong wae. Aku pengen dhe anak dadi raja. Matur teng setunggaling Kiai teng Plangi, dipun kandhani kowe ra iso duwe anak raja Sukira, wong kowe dudu anak raja. Bojomu ya dudu bojo raja, mboten. Kula ajeng nyuwun teng Allah pengen dhe anak dadi raja. Wong jarene nek nyuwun teng Allah mesti dituruti kok. Nek niatmu ngono tenan 9 wulan pas sesuk kowe hamil, lus-lusen wetengmu nyuwun ning Allah iso mu apa? Kula nameng saged ya Allah. Waconen ya Allah, ya Allah. Sa iso mu lah nyuwun muga-muga anakmu dadi raja. 9 wulan dilakoni kelenya isu kira. Lho ngono kali Gusti Allah turuti metu anak lanang keriting jembluk putih dijenengke Soeharto dadi presiden 32 tahun. Niki lho, poso itu sejarahnya luar biasa. Ojo sembrono sampean. Lho, poso niki eksklusif. Medeni wong poso niki.
Sapa sing ngeroleh dahar anu tiang-tiang rumiyin sing ampah-ampah. Lah niku apa? Poso. Mula poso niku kadang nek mbiyen ki dadi senjatane awak dhewe. Lahir kok dilalah ora patek bagus, ora tek ndek duit. Nyenengi wong wedok paling ayu sak Sido Mulyo. Ya mesti ngocok sik Mas. Nek tiyang biyen ya poso. Cinta ditolak ya poso ngebleng pitung dino pitung bengi nek wong biyen tolak. Nek santri mlebu masjid macane ya Rahman ya Rahim. Nek ora santri ya mlebu golek kuburan apa golek wit gedhe sing diwaca sunama teka jiji kujaran goyang tak goyang-goyang. Ya I love you padha mawon. Lho poso niki medeni lho nggih. Rahmane Allah welas asih Allah karena ini kurikulum kuno. Mula digawe perungso niku apa mawon dadi nek poso. Ora meng apik tok lho poso niku. Dukun santet niku nek tirakate kuat, santete yo teksek kok. Mandi. Mula aja gumun wong Madiun nggih, kadang golek nomer on poso. Niki poso. Poso niki ora iso dienggo sembrono kok. Poso niki. Ngoten lho. Dadi yang sing jenenge poso niku. Ya Allah, Allah niku welas asih tenan. Gawe apik ya mandi, gawe elek ya mandi. Niki poso. Lah mula tiyang rumiyin niku bodho-bodho. Tapi isone yo mek kadang namung iso semelah Rahman. Nah Rahim ora tek pinter tapi semelah Rahmane Rahim wong biyen untu loro idone duh ngono waras. Nah saiki bismillahirrahmanirrahim cuh basin tok. Biyen apa enten kok bayi operasi sesar ngono. Mboten enten. Wong dukun bayi niku ya kuat-kuat melek senajan ono bayi malang ngono paling nameng semelah Rahman Rahim lo kuat pluri mari ya metu kok Pak Jili tiang biyen lho mula gini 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 iki poso lho mula tiang rumiyin kan kuat-kuat para warok niku warok lho saking tembung wirai wong sing sangat menahan hawa nafsu warok niku kuat-kuat sampai pengen bojo wedok werawani mbek nafsu niki kocar-kacir akhirnya golek kanca lanang kok biyen. Jadi, lo mulu sejarah dulu ni orang ini hebat hebat. Emang delok lo, Mbah Manap Lirboyo diku. Pengen ngedek no pondok Lirboyo, ngerawat tekan umur saya ketenem ta tahun. Ngerawat mangan uwi le, uwi ngerti suwi tangki bang beri mangan uwi. Lo kok suwe-suwe uwi ni hilang, colong genderuwo. Karo Mbah Manap diganti gadung ngasire. Bareng diganti gadung colong gendruwo jam 12 bengi pondok Lirboyo ambruk. Gara-gara gendruwone mendem. Terus diombeni. Diombeni lengo jarak. Iki diombeni lengo jarak. Akhire waras terus gendruwone nyantri teng Mbah Manap tugase nyenggot. Nyenggotne lho nimba sing pringet dawa nyenggot. Lah niku nah saat ini pun istirahat gendruwo ini wis mboten nyenggot wong pondok Lirboyo wis duwe sanyo prei. Mbah Hasyim As'ari pendiri pondok pesantren Tebu Ireng sak derenge ngedekno pondok niku poso 3 tahun saking hulu tekan hilir Sungai Berantas ngatamno surat Kahfi nek bengi mentas salat hajat 2 rakaat. Rakaat pertama sing diwaca surat At-Taubah ping 41, rakaat kedua surat Kahfi ping 40 siji. Pantes Lirboyo dadi sakmono gedene wong tirakate kaya ngono. Lah awake dhewe turu-turu ngorak-ngorok gawe kandang pitik ora dadi-dadi. Niki critane Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan niku enten wong obesitas klemon nggih. Dibeto teng Mbah Khalil sak wong tuane ngene. Mbah Khalil, apa? Mbok anak kula niki disuwuk kersane mboten mangan gula. Saking senenge gula nganti awak kula, anak kula niki awake tak kebo ngoten niku lho. Jare Mbah Khalil, ya wis ora usah tak suwuk saiki, sesuk 3 dina engkas mrene ya. Begitu 3 dina malih mriku. Mbah,
anak kula niki anu disuwuk nggih. Ora usah tak tuturane wae le, aja mangan gula ya. Nggih, Mbah, nggih. Wong tuane protes, Mbah. Aja dituturi niki nek meng nuturi ngoten niku wis pegawean kula, gak tau dirungokno kali bocah niki. Karep kula niku disuwuk lambene cek gak mangan gula kok malah dituturi. Lah iya mula kon tak kongkon mrene telung dina iku. Kowe tak kongkon mrene selama telung dina. Iku aku poso ora mangan gula. Lah wong kowe mongan mangan gula padha anakmu nuturi anakmu ora mandi. Lah niku. Sing rada medeni niki niki critane engko aja guyu ya tak critane. Wong niki mesti biasane anggere wong tak critane niki niku guyu. Mbah Khalil niku ditantang kali Bupati Bangkalan. Mbah Khalil ndengak panjenengan kan kondang dadi wali. Dan aku ini pengen mantu bulan Januari. Aku njaluk pitung dino ini raudan, Mbah. Pitung dino, orang selikur dino. Boten pitung dino mawon. Ya wis, enteni sesuk pitung dino kas mrene. Nah, begitu pitung dino, Bupati ini kudugi tenggene Mbah Khalil. Lah, kali Mbah Khalil terus ya wis iki ditulisno napa ngoten niku teng kertas dilipet-lipet, aja mbok buka engko langsung paku ning dhuwur lawang. Akhirnya kertas niku dipaku teng dhuwur lawang. Lho ngoten niku 6-7 dina nggih mboten udan blas. Tletik siji mawon mboten tuk padal kanan kiri niku banjir-banjir. Akhirnya bupati niku pengin ngerti iki tulisan apa. Cek kuwate wong ditulis dipaku ae kok ora udan. Akhirnya dibuka, bupati ini ngamuk. Sebab ternyata tulisannya ini lho. Bupati manuke gede. Lho kandhane aja guyu kok. Nek basa medurane Bupati Palak Naraje. Nggih. Bupati manuke gede lho. Bahkan sing ditulis ngoten niku mawon niku mandi. Nek dibarengi kali tirakat. Lha mula tiyang rumiyin kuat-kuat, kuat-kuat sanget nggih. Mopo dadi singa, petuk singa menungso singone mlayu. Ki Ageng Sela Cakatula ulone mati. Ki Ageng Pringgabaya dilek boyo boyone mati. Lha niku, lha wong sak niki. Karo lamuk wedi. Karena wong sak niki iki wis wedi nek karo pasane wis tak wis ra ono sing tirakat. Mula kekuatane wong saiki tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek. Tambah kok telek. Lembiyen menungso niku apa-apa wedi karo menungso. Lah sakniki niku menungso wedi karo apa? Apa? Oh, tuwi mlinjo wedi kok wong saiki kok. Enggak pas mlinjo nggih. Samurat jenenge wae. Tuwi sate ora doyan. Darah tinggi. Tuwi bayem ora mau, mau ndak linu. Ini menandakan bahwa kualitas menungso ini saya turun mula ilmu kedokteran modern juga akhirnya menggunakan puasa. Dokter ora wani ngoperasi wong nek ora apa. Puasa lho dile. Iki wong anyar iki modern iki. Dokter ngoperasi penyakit mboten wanten nek mboten apa. Puasa. Jadi lha mila pitik mawon nggih ngerti nek pengen netes kendoke poso selikur di dino. Uler niku ngerti nek pengen mabur ngentung. Lah wong sakniki krungu poso ngono, alah poso maneh. Lenggih mulu sakniki menungso niku penyakit ya tambah akeh. Ngapalno jeneng penyakit e ra apal dhewe. Biyen paling loro mencret karo ndas ngelu. Saiki ana jeneng iki lho iki. Nah, niki bon. Nek usia-usia sepuh tesin delok betapa dulu orang-orang sing kuat poso begitu kuat dan begitu hebat. Nah, saat niki jenengan tak jak bahas nopo poso kok iso digawe apik ya iso digawe elek. Nopo poso niku digawe apik kok ya mandi, gawe elek kok ya mandi. Niki terkait karo menungso. Sejatosipun menungso niku mboten niki, mboten niki niki mboten menungso niki. Menungso niku asline kuat mboten umum karena menungso niku kancane iblis.
Menungso niku sejatine koncone setan, koncone iblis. Nah niki mboten menungso niki. Niki lak nameng bungkuse tok mawon niki. Sing tengah jengkula niki lak buntele menung. Menungso niki gawean mriki, niki produk lokal nek niki. Niki karoseri carane niku. Niki pro nek menungso sing asli teng langit mriko produksine langsung digawe Gusti Allah. Nah bungkuse niku gawean Sido Mulyo, gawean Mediun. Wong tuwane mongan mangan plang plung nggih. Mangke teng peteng diproses kuru-kuru ngoten niku. Mangke do golek dhewe nek balung goleki kalsium, nek mata goleki vitamin A. Bar digoleki kabeh ampase nyiso. Mula ampas ana sing metu kelek jenenge ringet. Ana sing metu silit jenenge taek. Ana sing metu ngarep jenenge uyuh, ana sing metu irung jenenge umbel. Niku ampas sedaya niku. Nah, saripati panganane menungso digeleh teng mriki. Namine nutfah utawa mani. Dadi geleh mriki. Lah mangke bahan dasar nutfah niki nek wis siap digawe-gawe, bapake goleki ibuke, ibuke goleki bapak. Bapak, terus nutfah niku dicampur. Ini carane nyampur sampean wis ngerti. Dicampur, terus mangke nek bar dicampur titipke teng rahime ibu. Telung sasi dados segumpal darah, petang sasi dados segumpal daging. Kepel ngeten iki. Nah, daging niki mboten urip niki. Wong niki daging gawenane wong donya ora urip. Saged urip nek diparingi nyawa lah nyawa nu kayak akhirat kiri kok diceluk dul nggih ya Allah omahmu ki wis dadi mudun ya nggih ya Allah lah kowe tak takoni alastu bi rabbikum kowe lali ora nek aku pangeranmu nyawa niku nek jawab ya penak qalu bala syahidna nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah dadi nyawa niku wis kenal Gusti Allah mula dingendikake kullu mauludin yulatu alal fitrah kabeh bayi lahir gawa fitrah. Akhirnya nyawa sebul ke neng jeru daging nih, klek ngoten niku urip, tek niku nek diparingi nyawa, nek mboten diparingi nyawa nggih mboten urip nggih logrok mah, male tadai suftek niku, warnane abang ngambu nurah enak niku, nang kula hafal bu, de bojo kula niku ya wedok, dikira kula LGBT napa mboten. Lah nek diparingi nyawa terus urip. Begitu urip supaya dadi urip tenanan dimplek-emplek daging, cencang otot, degno ngangge balung, bungkus kulit tukuli ram rambut. Sangang wulan proses itu selesai, pembuatan karoseri dan ngisi nyawa sangang wulan medal. Nah, begitu medal ya tergantung sing damel bungkuse. Wong isine wis neng jero, bungkuse ketinggal. Nah, ketinggale bungkus tergantung sing damel. Nek sing damel pesek ya metune pesek. Nek sing damel bangir nggih metune bangir, nek sing damel ireng metune ireng. Nah, kok sing damel niku wayu karo ganteng ngoten. Nah, metune ya jenise kaya kula ngeten iki. Ampun kok ora ngandel to. Nah, pun metu niku. Nah, begitu metu bungkus niki kan donya asale nggih. Dia asale king donya mulai dicawisi barang donya nggo gedheke bungkuse. Nah, ak napa nyawa niki king akhirat mulai disangoni agama supaya sesuk nek balik ora pangling karo kampung asale sebab nyawa niku innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Lah bungkuse wong produk mriki ya gletakke mriki maneh. Lah mula aja kupon nggih, menungso niku ana isine, ana bungkuse niki king donya. Senengane ya senengan to. Donya tangane wong wedok niku wong niki donya, nek digelangi tambah apik. Senengane ya senengan donya nek ora wong bagus ya pengin jiwit mawon wong tangan iki donya. Tangane wong lanang ya padha ben weruh bokong mindul ngene ya pengin demok mawon. Lah niki donya kok. Bahan dunia dia suka dengan dunia.
Lho tangane wong lanang napa nggih napa mboten? Lenggih kabeh padha anger weruh bokong kok katoke ngapret ngono pengin iku ngono mawon. Sami. Lho aja meneng kok tangane sampean. Tangane ya iku mari ya kok. Nggih wong tek kula barang niku ya nggih kok ora piye kok. Sami mawon nek donya niku mboten enten bedane sedaya sami. Niku mripat. Ya seneng donya nek ana wong numpak motor teke-teke-teke ana wong adus ning kali ditoleh. Sapa ya? Nek sing adus kok simbah-simbah bablas. Nek sing adus kok nomor bali meneh iki kok bali. Sikil pengin ganti sendal medun-medun biasa wong nek donya kok. Sing bedake lak nameng rime tok. Para kiai niku insyaallah rime cakram. ABS male. Dadi nek aja langkah ngoten iki langsung direm ngarep mburi set ngoten niku cakrame langsung ngarep mburi man mandeg. Nah nek rem sida mulya niki kan rem tromol. Karo campur sandal niku ki ngoten niku. Ana sing duwe rem ning ra dinggo, ya eneng diblong. Ini kan menungsa ini memang pinter yang namanya ngerimin dok gitu. Lah mula aja kumur nek dunia ini senengan dunia. Mula nek kerungu adan kan ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini ku matak kan lu pengen so. Sholat mesti pengen lu wong nek mau matak kan. Tapi bokong ini kan telo. Ya si sinetron ini. Tekan masjid Allahu Akbar. Sing akhirat ya pengen ngadep Gusti Allah muni ini wajah tu wajah. Iya, tapi meripat wong donya begitu melek ini, Bu. Rukoe bolong. Be sarunge anyar iki. Kuping ting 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 bakso liwat. Krotok-krotok-krotok kabaku kudanan. Ya iku mari bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'la. Alladzi khalaqa fa sawwa walladzi qaddara fa hada. Suwe krungu inak to inak cepet lho iki donya. Mula menungso aja gumun nek donya niki senengane lho. Donya lah nyawa niki sesuk wangsul dateng Gusti Allah. Mula menungso kalau gedang niku ora padha ta. Menungso kali pari niku padha. Pari niku tugase namanya ngetelke ber beras, nek beras itu wah pari ini damene ku kuning, gedang ya wadah namanya ngeterke nyawa nek pun nyawa itu wah deboke bo gosok, menungso ke podo nek nyawa itu wah untune pro ronal dengkuleli numri patela lamuri podo mawon lemulah mbak-mbak dewe mian itu sing dunya niki karo sing jero. Niki sing jero niku diweling innalillahi wa inna ilaihi rajiun nduk kabeh menungso niku. Lah cuman Mbah Baib ini kan sing mulang innalillahi niki lak Kanjeng Nah. Kanjeng Nabi lah Kanjeng Nabi niku ngulangi ngangge Quran. Quran niku teng Mekah, berarti Quran niku bahasa Arab. Mlebu teng Jawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun wong Jawa ora paham. Mula kali para wali innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake ngangge tembung aja lali sangkan paraning dumat di ini dah. Nah aja lali sangkan paraning dumat di. Nah ngulang niku kan buten gampang. Wong Jawa niku senengane kudu dituruti iki kira-kira nek ngulang ngene iki wong Jawa paling gampang diulang ngangge cara ngopo ya. Akhirnya di kali para ulama tak dadekke tembang supaya wong Jawa niki gampang eling wong Jawa niku senengane nembang ngulang napa mawon nek ditembangke teng Jawa niku gampang wong Jawa niku apa-apa nembang lakokno sapi nembang petan nembang bojo minggat nembang dang palio sri dang palio mau bojone minggat kok malah nembang baru lintang nembang ya ning tawang ono lintang cahayu nyanyi baru mentok nyanyi tok mentok tak kandani oh ngerubah mentok kok kandani
Baru semut nyanyi, semut ireng anak-anak kepo pungkang. Lho, semut kok anak-anak kepo iki lho. Wong Jawa niki nyanyi mawon senengane niku. Delok bebek ya, bebek adus kali nututi sabun mandi tenang niku nyanyi. Lho wong Jawa niku apik ditembangno. Tekan delok silit niku wong Jawa niku nembang kok. Lecet cilik biyen iku lho. Demok silit kudi kena ya kendang cepet. Lho iki wong Jawa niku ora ditembangke lagi. Lho sampeyan aja guyu to wong iki tenanan lho niki. Ngita nah, demok silit kudi kena ya kendang jebol ayo pol boleh pitik keleleran lho niki. Ring dawa terusane ning kula lapal wis lali wis tuwa. Nah, sebab kecenderungannya tiang Jawi niku biyen niku nyanyi mulo akhirnya tembang sangkan paraning dumadi dipun dadosaken tembang khusus ngelingke menungso nek bali ning Gusti Allah dipun jenengke tembang maca pat. Napa maca pat? Wong urip kudu iso maca barang pak papat. Mboten kok maca papat-papat niku lak wujud tembange. Maksudnya maca barang pak papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon jero raga medhun ngalam donya niku ana. Sebelah loro dipanggokke Gusti Allah, sebelah kiwane nyawa jenenge jin korin. Bagian nyasarno menungso ngejak elek-elek-elek tok. Bagian tengen loro malaikat, bagian gandol, gandoli naminipun hafadzah. Lah supaya wong niku ngerti nek ana loro nyasarno, ana loro gandoli, mula ben ngerti dijawake dulur papat limo pancer. Lah mula pancerne menungso niku nek butuh apa-apa dituruti Gusti Allah. Nyenengi wong wedok nek nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya rahmanu ya rahim yo I love you. Ra gelem dulur tengen nganggo dulur kiwa sunah mate kaji ajiku jaranku goyang yo I love you. Nyeneng apa pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah. Ora gelem tengen nganggo kiwa sunah mate kaji ajiku bandung pondowoso ototku kawat balungku besi ya rasa. Pengen sugih nek dalan tengen sing dinggo mlebu masjid maca ya fatahu ya razzaq salat duha. Ra gelem dalan tengen nganggo dalan kiwa nggawa wedhus kendhit munggah gunung Kawi mulai ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun sing ra tau adus nek tirakate kuat niku po padha kiai yo ampuh dukun sing ra tau adus yo ampuh. Ampun padha padange padha hebate. Mula wong sida mulya milih kiai milih dukun padha padha hebate padha padange. Terserah golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun sing ora tau adus ya ketemu. Ketemu sami mawon. Padha padange ming padange siji. Sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong ning ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu pitike ketemu, lampune utuh sentala peu utuh nganggo blarak digendhel diobong pitike ketemu ning blarake entek kok obong ah monggo milih endi sampeyan terserah. Dah ngeten lah. Mula tembang kehidupan niki cek wong Jawa ngerti nek sesuk mule. Mula sampeyan aja gumun nek poso niku kiri kanan oh. Oke, karek lakon di wawon. Jadi itu lah. Kula ana bocah daftar tentara ora keterima. Takon poso. Telung dino ngebleng. Ya keterima kok. Dino pertama setelung kepel telung teguan. Hari kedua rong kepel rong teguan. Hari ketiga sak kepel sak teguan. Ngono iki diukur ya. Maune kurang 5 senti, turah 5 senti. Akhirnya tasakuran. Akhirnya tasyakuran terus waktu itu dongane meng tak kon maca wadawa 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 turah 5 senti waktu diukur saat ini dari salah satu komandan marinir teng Surabaya
Pas tasyakuran tak ukur maneh, ternyata ya kurang 5 cm. Lah waktu niku sing kliru niku sing ngukur napa meterane sing mengkeret iki mboten aku lho. Rahasiane Gusti Allah, Pak. Jadi kemula kita sedaya diulangi tembang kehidupan ingkang kawitan dikenal kanthi jeneng tembang Mas Kumam, Mas Kumambang. Napa tembang Mas Kumambang? Kemambange nyawa medhun ning alam donya sambut ngapati, sambut mitoni, jalukno donga kiai, jalukno donga ulama, wacakno Quran, wacakno selawat. Sebab Mas Kumambang niki medune nyawa manggon jero raga 9 wulan menungso ngalami tembang mijil. Bakal mijil lanang, mijil wedok. Nek mijil lanang aki koe wedhus loro, nek mijil wedok aki koe wedhus siji. Lah nek wis bar mijil dadi bocah, tembange kinan. Lah cilik-cilik niki ki nanti kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak, pasrahne kali kiai koma kemari diseni agama, diseni akhlak, ra gelem ngaji saduk. Wayahe ngaji kok layangan, gua layangane. Wayahe ngaji kok ra gelem mlebu cekel dase uncalno ning nggon pengajian anak ki nanti kok. Kula mbiyen ngoten niku, bapak kula nek ngulang kula kejeme mboten umum. Anake wong liya layangan, kula ngaji kaplok. Ngaji. Liyane layangan, lambe kula ni jongor dikeplaki wong tuwa kula. Kuping kula ni kok produksi Cina, copot pisan. Sampai kuping niki dijiwir mboten krasa ganti wulu teng mriki kene wong tuwa kula. Saking kerase rotan niku teng bokong kula niku masyaallah. Sakmene niki, sampai kula niku mikir, ya Allah aku iki salah milih wong tuwa iki. Nggih, saking kejeme wong tuwa kula. Pas pendidikan, padahal kula niku nek hitungan pinter kula niku termasuk bocah pinter zaman semana. Lha wong kula sesamane umur 7 tahun pun ngatam. Lha kula ngapal alfiyah niku 41 dina ngatam kula. Kan bocah pinter. Napa menane anake sampean sing diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono yo, kudu rodok keras malahan. Harus keras karena anak segini gitu loh. Kulo bapak kulo ini kurang imamin ya, kulo dereng dugi pengimaman kok. Di segi olehi. Nah begitu kulo wis gede kan rada pinter. Uang nek sujud kan ra entuk ubah. Begitu bapak kulo sujud, kulo melayu. Niku rampung niku dipatosi dijambak bun-bunan kulo ini diuncal no neng peceren no piye. Ra ono sing oleh nulungi kulo megap-megap neng peceren, ngombe banyu peceren. Tapi kan pecerane wong wudu dadi dadine ya rada. Lha niku lho, begitu kula gedhe, ya Allah. Sing aku gek cilik dendam karo wong tuwa, begitu gedhe kula masyaallah, gak ana wong apik nek gak wong tuwaku. Lha kula lho dadi kaya ngene nek gak dikerasi terus dadi apa? Wong kula niku wonge pantesan. Ngaji pantes wong kiai. Lamun kula ora diulang ngaji terus ngadeg ning prapatan anggere ana truk tak cegat 1000 ngono ku ya pantes wong kaya ngene kok. Ibarate kula ngaji ya pantes tapi ngene iki sarung tak gua terus kula niku mampir tukang pijet salon-salon ya pantes kula niku. Wong pantesan kok kula niku. Mula kula niku teng pundi-pundi sarungan cek mboten pantes menggo nyiwa mosok gaple sarungan ya ra wangun to nggih. Lho kula niku kula keliling donya nih sarungan ngeten niki. Lho, dolan nang pundi-pundi sarungan. Dolan nang ngene Bill Clinton ya sarungan. Ya sampeyan aja aja. Penak durung roh kula sampeyan. Mudareng sesuk meneh. Lho ngeten lho. Nah, kinanti niku kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak. Sebab anak menungso niku bar kinanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek sira kena dituturi apa meneh kok bar sinom tembangi asmoro dono nek wis mulai ke taman asmoro jatuh cinta tak kucing rasa cuk
coklat. Mulun ismen-ismen pasrah ke Kiai Komari butet diopo terserah pokoke kudu diulang ngaji. Persoalan cilik e lomba dan juara bar ngono sinome mlayu teko masjid urusan nguri lebokno sik kabeh. Nek wis asmarandana tak kucing rasa coklat ra kena diulang. Begitu tembang asmarandana niku lewat nyusul tembang gambuh bakal jumbuh cah lanang cah wedok mulai bangun rumah tangga rapi. Nah nek wis bar gambuh tembange dandangku kula kepethuk dandang pahit kepethuk kula legi oleh bojo ganteng bagus duwite lumayan tek pinter uripe legi olehku kula. Lah nek entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel. Lah niki pahit uripe oleh dandang merasakan manis getir pahitnya kehidupan. Nek wis bar dandang kula tembange durma menungso kudu wis mulai berdharma bakti. Nek gedang metu wae iso dipangan munyuk, nek pelem metu wae iso dipangan codot. Lah menungso metu dharma baktine apa? Manfaate urip apa? Gedang nek ra metu wae tebang, buang kali. Pari kok ra metu berase, tebang pakakno sa. Sapi lan menungso nek wis ora ngono buahe apa-apa. Dharma bakti bondo ra iso, dharma bakti ilmu ra iso, dharma bakti tenaga ra iso. Yo kepiye mulo ket ki nanti disangoni nggo metu wae nek ndek bondo tokno bandane, duwe ilmu tokno ilmune, duwe tenaga tokno tenaga. Tenagane lho niku khairun nas anfa'uhum linas api menungso kang manfaat kanggo wong liya mosok gedang manfaat kanggo munyuk menungso malah manganmu munyuk liya jauh niku namine tembang durma. Nah durma kok ranang dilakoni menungso kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur sekondo dunya dengkule wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Lah iki nang mungkur, nang golek dalan padang balik teng Gusti Allah. Wis nang tilik masjid ra ketang seminggu pisan Jumat. Jumatan wis nang tilik masjid, engko terus sesuk dikancani maghrib, suwe-suwe melu isya, suwe-suwe melu subuh, zuhur, pokoke nang mlebu nang balik, nang pasrah balik mungkur nang Gusti Allah. Aja mungkur saka Gusti Allah. Maju fafirru ilallah, bali nang Gusti Allah. Wis nang mlebu masjid. Nek ora nang mungkur mlebu masjid panjenengan kesusul tembang megat roh bakal dicopot rogo sak sukmane. Terakhir tembangi pucung anak menungso meng dipocong sluku-sluku batok dilebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Loh niki sing damel Sunan Ngampel niku aja sembrono sampean. Lah nek wis mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nakir takoni maneng marabuka. Marabuka. Allahu rabbih. Allah. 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 Malaikat mungkar nakir jiyenge. Lah iya muni Allah kok ora iso angkat linggis saut ndase sampean. Begitu arep diwuk ngono jare malaikat rakib, aja Mas sing sabar. Lho kok sing sabar iki muni Allah ora iso. Jarene tresno kok kenal jenenge wae kliru nyebut. Nyebute Allah kok muni Allah iki apa? Iki Allah. Iya, aku ya krungu, tapi iku lak ilat caruban. Ora duwe aliba, tak duwene hono cara. Kau diulang alhamdu metune alkamdu ya hayu ya koyum metune yo kayuku yo ka yumu robil alamin metune robil ngalamin wong duwene monggo poto ngo ora duwe huruf dot mulo Ramadan dadi romelan. Yo wis nah wis gelem belajar wis iki lho catetanku ana ngaji
melu neng ngene Yai Komari ngaji ya teko oh, wis gelem belajar oh, ya wis nek wis gelem belajar mati nih wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Mula kiai-kiai kadang kemlinti ya kaya ngaji cek mlebu swarga estu mboten krana saking luluse ning krana wis kecatet dadi wong sing gelem belajar marabuka Allah. Oh ya pantes wong lagi telung wulan ning ngaji le melu toriko ya lagi ya wis pantes ya wis nek ngono mati wong belajar mati di ngapura kuwi tapi catetane kok pas belajar kok turu ora apa-apa turu iki oleh sementing ora mlayu lha nek sing ora sinau marabuka ha marabuka ha langsung saut goto linggis kek ning gulune dicanggah langsung wedi sampean delok akhirat dadi wareng pitik wedinan mulo jenenge pitik wareng cemplung ning neraka diudek kali malaikat begitu arep mati diangkat gantung kaya siwur setengah sadar tele-tele ngene begitu wis sadar tutuki modal madil kotarangan bo bodol digecek malaikat ajur mumur kaya gedebok bo bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dekudek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo bosok terus ngene iki mbok unekno piwulang Hindu mereka tapuk lambemu niki piwulange para wali lang Jawa niki mulo Joko terus itu Jawa niki piwulange medeni wong Islam begitu mlebu mriki dadi kok nah begitu nyanyi niki wis dadi kali Sunan Bonang gaweke gamel gamelan sing muni ne mau ne cek tangatang-tangatang digaweke rumus gamelan slendro pe pelok sing akhire dadi nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung urip iki nang ning nang nong ya nang kene ya nong ko kono ya ning kene ngaji ya nong kono nyolong pi pitik wong urip kok ya kadang ning kene ngaji kadang ning kono ma maling wong urip ning wonten niku ya kadang ning kene kadang nong ko no nang ning nang nong tapi nek urip kok nang ning nang nong terus padha karo wong joget nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong ya ayan nemian mulut tutupane dang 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 gung ayo dang dang balik nang sang yang agung fafiru ilallah gek dang balik nang Gusti Allah lho kali Sunan kali Joko bar ngono ngelumpuk kayak madang cempret kabeh tumpengan wes akhirnya nopo tangane cimpret kabeh wijiane tiga wijian siji kembang mawar wijian loro kembang kenongo wijian telu kembang kan kantil uripmu ki mawarno warno le kenongono kenonge nene ngatimu kudu kantil nang Gusti Allah ta lha gila niki niki piwulang luar biasa sing sak donya ora ana niki kula presentasi bagaimana orang bisa mengajarkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun tafsir terbaiknya ada di Indo Nisa terutama tafsir Jawa sebab wong Jawa niki bangsa tua kita ini termasuk bangsa yang tua dan meneng-meneng awak dhewe kadang ra krasa kita itu nek cara bentuk pancen karo Gusti Allah digawe elek elek ya pesek-pesek ya rembes rem rembes awak dhewe niki paling elek dhewe to nek sing teng Arab apik-apik mbangir-mbangir putih-putih gagah-gagah. Nek sing dipanggonke teng Eropa dhuwur-dhuwur rambute ya. Abang. Sing dipanggokke teng Cina tembem-tembem sipit-sipit sing dipanggokke teng Jepang kuru-kuru dawa-dawa lincip-lincip sing digele ning Afrika nah niku kopi gosong. Nah sing digele teng ngriki elek-elek cili-cili. Mula kadang wong kene niku protes pengen kaya wong Londo. Rambut ireng diabang-abang. Akhire LKMD Londo kok mengdase. Padahal secara tidak sadar kita itu masya Allah betapa dicintai karo Gusti Allah. Buktine nopo? Kita ditempatkan di tempat terbaik di
di dunia jenenge Pulau Jawa iki panggonan paling apik sak donya. Jenengan rung tau keliling donya. Kula wis apal pojoke donya teng pundi mawon. Wong kula niku tau ngurusi presiden. Panjenengan ra krasa nek niki panggonan paling apik. Wong sak donya niku pengin manggon teng ngriki. Bahkan ini adalah pulau impian. Tahun 300 sederenge Masehi ana bangsa sing paling apik teng donya namine Yunani, teng Griko. Filosofnya hebat-hebat, ana Socrates, ana Plato. Tapi dia merasa Yunani bukan tempat terbaik dunia. Padahal dhewe wis di Gusti Allah jenengane Zeus, Zeus duwe bojo jenenge Hera, Hera kalau Zeus manak Hercules. Tapi mereka menganggap ini bukan terbaik. Akhirnya pengembara Ptolemeus, pengembara Yunani, mencari surga di muka bumi. Akhirnya petuk kawasan yang disebut Argir atau Jabadiu. Nah, Argir atau Jabadiu ini akhirnya menjadi cerita dunia, hot news, berita paling terkenal di situ. Tapi Yunani gagal memindahkan penduduknya ke Jabadiu utawa Jawadipa karena terjadi konflik Kreta sama Sparta. Akhirnya sing sanggup boyong penduduk pertama karena cerita itu tiang India, sebuah bangsa yang dikenal kalian jeneng bangsa Weda, boyong king India, transit teng pulau namine Pulau Maladewa, pimpinane jenengane Kudunga, ngetekno kraton jenengane Salangkanaya. Anak raja Salangkanaya namine Mulawarman, ora cocok iki durung suwarga, geser masuk kemana? Ke ujung timur Kalimantan damel kraton Kutai Kartanegara. Anak Mulawarman urung cocok, melaku malih ke ujung kulon Jawa Barat damel kraton Salukonegoro, rojone Dewa Warman. Anak Dewa Warman masuk ke pedalaman Jawa Barat damel kraton Tarumanegara jenengane Purna Warman. Anak Purna Warman pecah loro sing ngalor namini pun Sima, ngedekno Kalingga. Sing mlayu ngidul namini pun Sinasanaha, ngetekno Galuh teng Ciamis. Anak Sinasanaha masuk ke pedalaman Jawa Tengah, ngetekno kerajaan jenengane Mataram, jenengin rojone Sanjaya, manggen teng daerah Dieng Wonosobo mriko. Duwe anak namini pun Rakai Garung, di adik Rakai Watu Humalang, di anak Kayu Giang, di anak Kali Iyang, di anak Warak, di anak Wawa, di anak Balitung pindah Temanggung bangun Boro Budur. Sewunem Borobudur kebledosan Merapi, anake bubar. Sebagian Melayu teng Palembang dipimpin Balaputra Dewa, ngetekno Malih Sriwijaya. Sebagian Melayu Ngitan dipimpin Sindok, ngetekno Tumapel teng Malang. Akhirnya digenti Tunggul Ametung, dipecah kali Kediri, Kediri dipecah kali Doho zaman Empu Barada. Akhirnya Kediri duwe raja sing kondang naminipun Kertajaya, termasuk Jayabaya duwe anak Prabu Angling Darmo. 1222 Raja Tumapel sing anyar naminipun Kenarok di bojo ayu ngroyok gone Tunggul Ametung jenenge Ken Dedes, tapur kali Raja Kediri naminipun Kertajaya. Kertajaya kalah Singosari, ditekno kali Kenarok, ganti Anusopati, ganti Tohjoyo, ganti Ronggowuni, ganti Kertanegara. Kertanegara nguasai 2/3 dunia, aja sembrono. Bahkan Mongolia kalah. Kita ini bukan bangsa kecil, kita ini bangsa besar. Kertanegara ini menaklukkan 2/3 dunia kok. Tapi Kertanegara di Balespati kalian Jaya Katuang pateni Wijaya, Wijaya ngetekno Mojopahit. Mojopahit menguasai 2/3 dunia. Dan kita menjadi bangsa yang paling terkenal di muka bumi. Kenapa? Universitas terbesar di dunia wonten teng Indonesia naminipun Nalanda. Pelajaran terbesarnya adalah pelajaran politik Kitab Negara Kertagama, pelajaran sosial Kitab namine Suta Soma. Kita bukan bangsa kecil. Mongolia niku lho menaklukkan semua negara. Kapal induk ini sanggup ngangkut 1500 tentara, 500 kuda. Kertanegara niku kapal induke sanggup ngangkut 2500 tentara, 1500 jaran. Bayangaken gedene kaya napa. Mula wong sak donya sak niki niku mulai bingung delok
Indonesia. Kok iso wong Jawa niki mbiyen kok iso mangan gadung iki lho. Termasuk kuliner yang luar biasa. Bahkan wong donya sakniki dibikin bingung karo Indonesia. Karena neng Indonesia ada sebuah nuklir aktif manggen neng pucuk tombak tanpa reaktor. Wong Eropa nek gawe ngaktifke nuklir gedhok lemah sak menuh jero ne. Kita cuman menaruh nuklir di ujung tombak jenengane tombak baru klinting. Lho iki lho. Apa yo ora medeni wong? Lho iki tanah kita ini tanah terbaik dunia mulo aja was sampean. Roh Gusti Allah kita ditaruh di tanah terbaik. Wong sak donya niku ngipi masuk Indo. Nih jalan dua pirang tahun gagal. Kenapa? Karena seluruh dunia merasa bahwa hanya Indonesia lah kalau orang mau hidup benar-benar hidup, dan itu hanya ada di tanah Jawa. Kenapa? Wong sak niki mbok donya dikuasai kali sinten mawon, mimpinya tetap mimpi pulau Jawa. Kenapa? Karena Indonesia punya satu yang enggak bisa dimiliki oleh dunia. Anten niku Yahudi nggih pesawat tekan domwe digawe Cina, tapi ada satu yang tidak bisa dimiliki, nggak bisa diambil dan nggak bisa dicuri. Nopo? Matahari yang tidak pernah ingkar janji. Esok tukul sore seluruh ini yang punya hanya Indonesia. Karena sing duwe hanya kita yang punya. Dengan adanya matahari yang terbit di pagi hari, terbenam di sore hari, menyebabkan bangsa ini tidak pernah kekurangan protein sepanjang tahun. Eropa 15 dalam satu tahun 6 bulan kehilangan serngenge. Pengen mangan iwak raono, wong iwake wong kaline dadi es. Maka ketika musim panas, tiang Eropa nglumpukno iwak digawe sarden. Begitu musim dingin sarden dipangan, itu sampah iwak. Nah wong kene anggere nyerok kali entuk iwak kadang campur kodok barang. Wong Eropa nek musim dingin tidak pernah mendapatkan daun. Bayem rontok, ora iso mangan protein nabati karena seluruh daun rontok di musim gugur. Satu-satunya yang tidak rontok hanyalah cemara. Mek cemara tok sing mboten rontok. Nggih, mosok mangan cemara, nggih mosok mangan cemara. Lho mula kanca-kanca Nasrani nek dinten Paskah apa dinten Natal ngangge godhong cemara. Hanya itu yang tidak rontok. Coba kok Natal iku asli Indonesia. Iso godhong pelem barang iku. Lho nek ngeten iki. Begitu dia kehilangan matahari selama 6 bulan, wong wedoke dadi elek-elek kaya tekek kehilangan pigmen. Maka di musim dingin orang Eropa melayu ke Indonesia dede. Kenapa orang Eropa perang royoan minyak? Itu untuk persiapan menghidupkan generator listriknya kalau terjadi musim dingin, sebab musim dingin butuh listrik yang sangat besar untuk memanaskan apapun. Bahkan kirik we butuh pemanas. Coba kirik nek teng ngriki 7 tahun keluyuran ora mati anggur ora kecekel bakul kirik mawon. Ini maka kita ini punya tradisi tersendiri. Ini bangsa terbesar. Mula Tel Aviv sakniki Israel disebut Jaffa Tel Aviv. Jalan terbaik di Amsterdam disebut Jalan Jaffa. Mriki ngapa kok sakniki? Dan nek wis mlebu Jawa niku napa-napa niku lho kok dadi Hindu teng India ra iso gawe langgar gedene sak Borobudur mlebet mriki saged damel. Alengka Astina niku negeri dongeng. Tekan mriki wujud nyata ana Singosari, ana Majapahit, enten Sriwijaya. Lho mula begitu Islam dugi ngriki aja sembrono sampean. Perjuangan paling berat membawa Islam itu ke tanah Jawa. Mangkane nek sampean pengin belajar Islam, belajar rene. Karena sistem negosiasi Islam karo budaya yang sangat tinggi menghasilkan Islam Indonesia. Nek Islam lebu Afrika bodoh gampang. Islam mlebu Cina, apa mlebu Arab, mlebu Eropa gampang, mlebu mriki. Apa sing
sing dijelaskan di sini. Ilmu ana, apa-apa ana. Apa kiai waktu niku yo arep cerita swarga, ora gelem. Swarga niku napa banyune milih lah teng Madiun kaline kathah punan. Pasti bukan itu yang diceritakan para ulama. Di surga buahe apik-apik, mesti ora bakal diceritake. Niku wong mriki ciplukan mawon ka. Kata pasti bukan niku. Jadi ini tanah terbaik. Makanya ono cerita Islam disebarkan sama sodagar, kula mboten trimo. Indonesia yang namanya sodagar disebut kasta sudra karena isik ngurusi donya. Sing iso ngomong agama niku brahmana, wong sing wis ra ngurusi donya. Nek isik ngurusi donya ngisore brahmana namine kesatria, di bawah kesatria pegawai negeri enten wesya, di bawah wesya enten wong sing ngurusi donya jenenge sudra, pedagang, bakul iku sudra. Ngisore sudra enten paria, wong golek rezeki kanthi njaluk. Di ngisore niku enten kuca. Kuca niki golek rezeki jenenge nyopet. Ngisore kuca enten mleka. Mleka niku maling nek konangan mlayu, tak ngisore niku enten candala. Nyek nyolong konangan wani. Kabangsa. Mula ra iso Islam sebarke sedagar. Adikku nek tak jelasno iki iso 5 jam ku. Sampe sesuk meneh kapan-kapan. Pokoke ini sistem niku. Critani pangeran wis ana, Allah wis duwe pangeran. Critani orang harus belajar kene wis duwe sastri utawa santri mula dipake semua. Basa Jawa juga lengkap. Islam gawa arus mriki karek milih. Arus utawa beras nek rung dibuka jenenge gabah. Nek dibuka cuwil-cuwil jenenge menir. Niku nggih. Nggih mboten? Menir nek dibuntel godhong jenenge lontong. Buntel janur jenenge kupat. Jemek kabeh digaringno jenenge karak. Niku basa Jawa. Wong Arab gawa naum. Mriki karek milih. Naum niku sare. Mriki karek milih sapa sik sing sare. Nek wong alim nindra, tilem, sare. Nek wong kekasih kita bubuk, nek wong biasa turu, nek maling micek, ngen duwe kabeh. Ini bangsa sakata tiba. Mriki karek milih tibane piye? Nek ngene jungkel, nek ngene ngeblak, nek ngene gelimpang, nek ngene deprok. Bahasanya lengkap. Mula begitu asyhadu alla ilaha illallah. Begitu basa Jawa sing nerjemah rampung. Nek bahasa Indonesia mboten saged. Bahasa Indonesia kalah kali basa Jawa. Wong bahasa Indonesia nerjemah kunduran trek ora iso. Makdes. Kunduran trek ora saged. Jadi gila, bila kaya syahadat niku saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah niku mboten apik. Karena niku padha kali saya bersaksi bahwa yang nyuri ayam sidul. Napa sampean kok dadi saksi? Ya, kula weruh sidul nyolong, tenan weruh. Nggih, kula menyaksikan. Lah mula terus dadekke saksi. Nek sampean bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, apa sampean tahu weruh Gusti? Allah ra iso. Tapi nek basa Jawa beres, asyhadu nakseni sapa ingsun alla ilaha ing yen ta ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah beres. Gila. Ya, lha sing koyo-koyo ngeten iki mulo ten iki tuku subuh dan kita hari ini menikmati Islam, menikmati tanah terbaik, Islam terbaik di dunia mulo ya aja kumun. Sak niki wong haji paling akeh ya kok Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh kok Indonesia. Ning niku nek tak jelasno ki dawa banget iso. Sak niki sik bab poso mawon niku rung katam kula jelaske poso. Ngaji tafsir sak ayat iki rung rampung. Lagi kamaku tiba ala ladina min qablikum dereng la alakum tatakun won. Ini mau ngaji sayat wis suwe kok. Mau ngaji karo kiai lah ngoten niku suwe. Mula kadang wong sak niki praktis ngaji karo radio. Ini karo kaset. Nah, nopo nek poso kok saged la alakum tatakun. Dadi wong takwa, takwa niku nopo? Khaufa wa raja'a. Wedi karo penuh pengharap, pengharapan. Nopo sampean kok wedi karo bojone? Jaluk gelang dikei, jaluk duit dikei. Kenapa kok ono jaluk mesti dikei? Diomeng kok meneng.
soalnya sampean wedi nek bojone mengkurep. Ada yang diharapkan lah nek melumah ya monggo terus no, nek mengkurep wing angel kabeh ora klem katok copot repot. Jadi itu contoh niku. Kenapa kita takut sama Allah? Arep-arep ridho suwargane Gusti Allah. Nah, wong nggih. Niki Gusti Allah ini kan rakita. Apa yang dilakukan oleh manusia wong ora ketok agar duwe perasaan takut dan diawasi sama Allah. Napa menungso kok iso ra wedi Gusti Allah? Sebabnya nameng setunggal menungso niku nuruti hawa nafsu. Hawa nafsu niku manggone teng awak niku wau. Mula wong niku nek nafsune dhuwur ora weruh Gusti Allah. Contoh nggih menungso niki lak kan bali nek gedang niku mangke dilebokke laboratorium perpisangan niku mungkin ketok oyote nyedot apa kan ketok. Pari dilebokke laboratorium kok ketok oyote nyedot apa. Nek ding sidot niku organik disebut padi organik. Lah menungso niku sesuk mlebu laboratorium e Gusti Allah, mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarra yara. Elek apike titik akehe konangan karo Gusti Allah. Lah sing di laboratorium apa? Nyawa. Niku lah nyawa niki manggon jero rogo, rogo bagian goleke sangune nyawa apa sing didemok tangan tadi terekam dalam nyawa, apa sing didelok mata terekam nyawa. Lah mula wong nek nafsune gedhe hati-hati awake ra weruh Gusti Allah. Contoh paling gampang medun masjid sendali ilang. Wong nek nafsune gedhe begitu delok sendale ilang, lho enti sendalku, wedo sih mesti ngoten niku nggih mboten. Begitu sampean muni wedhus, sing ketok wae. Wedhus sampean ra iso mlebu swarga, soalé sesuk diprotes karo wedhus, ya Allah aja dilebokno swarga. Niku tau mitnah kula jarine nyolong sendal, batal sak umur-umur durung tau ana critane wedhus kok nyolong sendal. Tapi wong nek wis nafsune kendho, begitu medhun mejet sendale ilang, sing disebut lambe napa? Subhanallah, masya Allah, akhirnya sing mlebu nyawa Allah sing terekam di sini adalah Allah. Lho, sendal ilang utawa duwe bojo ngorok. Wong nek nafsune dhuwur sing metu krungu bojo ngorok radio bejet, alah radio bejet iki. Udah alah graji mesin. Akhirnya sing terekam ning kene graji mesin. Tapi nek uang nafsune kendo, delok Gusti Allah bojo ngorok, alhamdulillah ya Allah. Atur nuwun bojoku sik ngorok, tanpa tak tiliki aku sik ngerti nek dhek sik urip. Lha wong niku nek nafsune kendo niku kepenak kok. Napa-napa Allah delok bledek dor, masya Allah. Bahkan delok pitik munggah masjid nek wong nafsune kendo saged delok jamalullah, keindahane Gusti Allah. Nek wong nafsune dhuwur delok pitikmu gak mejen ayam goreng niku. Tapi wong nek nafsune kendho delok pitikmu gak mejet, alhamdulillah ya Allah matur nuwun, kapan ya lingsing. Begitu ngising jerot, alhamdulillah jare Yai Komari. Tenan to, santri. Santriku iso praktek thaharah. Ngresiki telek kon dhuwur, Mas. Masjid ilmu thaharah ngresiki telek kon dhuwur masjid ora iso dipraktekno nek neng dhuwur masjid ora ana telek. Apa njuk meng kertas iki dianggap telek, ora iso. Fekih niku kudu nyata. Istinjak ya silite dibuka diputer. Nggih. Delok getihet ya didelok ngene niku. Nah, ngresiki telek kon dhuwur masjid ora iso dipraktekno ngangge kertas. Launuhu ra ana, rikhuhu ra ana, pokmuhune ora ana, tapi nek ana teleke ana launuhu rikhuhu tokmuhu iso diambus. Oh, telek. Eta? Oh, warnane ijo-ijo. Oh, telek. Rasane oh, telek. Akhire ilmu sing sakmono angele gara-gara ana pitik munggah masjid
iso praktek ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid. Akhire ilmune kanggo. Lah nek ra ana telek munggah masjid sing arep dipraktekno apa? Wong kiai nggawa telek munggah masjid ya dosa lho. Lah iki wong nek nafsune kendur iku enak. Lho wong sak niki nafsune nak dhuwur-dhuwur. Wong nafsune iki lho. Lah nafsune kok aja meneh kok nang apik. Nang elek. Nafsu nang apik niku nek ora dikontrol iku ya medeni wong. Kulo yo ngerti karepe Amrozi niku apik. Pengen syariat Islam dienggo menungso, tapi begitu nafsune ora direm, ngebom wong. Padahal al-qatil wal maqtul finnar. Pak Ba'asyir niku karepe yo apik memberlakukan syariat Islam. Tapi yo ngono terus ana murid-murid dadi teroris. Lho niku ora apik. Lah mulo sakniki kathah, mulo kadang wong nek nafsune durung ora dipikir belas. Kaya wong kok wani ngaramno rokok niku lak wong nekat to niku. Lha iki wong ora mikir niku wong ngaramno rokok niku. Rokok haram karena muni penyakit ngene. Lho aja. Rokok iku ora ana hukume, aja digawe hukum karena begitu rokok diharamno. Hati-hati niki, 57 triliun masuk APBN. Artinya 57 triliun duit haram mlebu nang APBN, APBN-e haram. Begitu digawe bangun dalan-dalane dalan ka haram. Wong sing yakin ngaramno rokok dosa liwat dalan mriku. Dan iki fikih kok aja sembrono. Iki fikih. Mula melu wong kiai enak. Sampeyan ngopo kok orang ngerokok, Mas? Lah kula nek ngerokok malah mumet. Oh ya wis mekro. Nah sampeyan kok ngerokok ngopo? Aku kula nek mboten ngerokok malah mumet, wajib. Tidak kena hukum syar'i lanjutannya. Hizbut Tahrir ngaramno Pancasila. Ketoke yo apik wong pengin syariat Islam berlaku di Indonesia, tapi begitu di Indonesia kok ngaramno Pancasila, dosane rantek-entek karena saben tuku nganggo dhuwit sing ana stempel Pancasila. Ora iso. Mbah Hasyim As'ari tau ngendikake man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum. Sopo sing madani londo padha kare londo. Mula Mbah Hasyim kon bayar pajak ngangge dhuwit golden boten purun, wong niku duwike londo. Nek nganggo beras oke. Nek nganggo sapi kula gelem, tapi nek nganggo dhuwit moh aku. Sebab iku berarti aku ngakoni londo. Lho kaya ngeten iki. Niki ulama niku aja sembrono nafsune aja dhuwur-dhuwur. Saiki saking kepengene apik, alkohol haram semua. Habiskan alkohol, buang semua, hancurkan. Allahu Akbar. Lho aja sembrono sampean. Senajano alkohol itu bener-bener haram, jangan dihilangkan semua. Karena ibu-ibu sing operasi sesar butuh bius untuk disuntik. Kabeh wong poso kabeh, aja ngasih ora poso. Ribut sampean nek wong sak Indonesia poso. Sing nyupir uyah teko Pati sapa sampean? Begitu maghrib lae gebres kabeh. Lho kok ngene iki wong sakniki iki wong nafsune dhuwur ora kenal Gusti Allah. Gunung meledos wis dipisuwi kok. Gunung Kelut meletus ini bencana di mana-mana Allah murka. Gundulmu. Lho ya jenenge gunung meledos iku sing tugase gunung niku meledos kok. Kenapa? Karena manusia makan tumbuh-tumbuhan, unsur hara dan unsur humus tidak akan pernah bersatu kalau tidak dibantu sama abu vulkanik. Maka Allah memupuk dunia yang di situ ada tumbuhan dengan abu vulkanik. Nek ora abu vulkanik sampean gelem, bendino nguyuh diecer-ecer ning sawah-sawah ngono, nah ya malah lucu ta. Dika ya ngene, Gusti Allah dipisui. Bahkan Allah ini diturunkan derajatnya. Muni Allahu Akbar tapi ngepruki warung. Lho nek muni Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kudune duwe keyakinan Allah tidak pernah terhalang oleh apapun. Menara Masjid Jami niku paling gede sak Madiun. Mula Masjid Jami ora kalingan apa? Nek Allah Maha Besar berarti Allah ora kalingan apa? Berarti Allah ora bakal kalingan karo wong main, ora bakal kalingan karo wong mabuk. Mula nek ana wong main wong mabuk parani kaplok nek wani aja nganggo Allahu Akbar kegeden. Lho iki sederhana kok.
Ini padha karo ana laler ning bathuk kudune dikebyok ngene iku ilang tapi ben ketok gagah nganggo sinsu. Lha ngene to, sakniki nafsune wong niku nggo napik niku dhuwur-dhuwur. Ana wong masjid apa ana poso tarweh 8 karo tarweh 20 lok-lokan. Sing bener 8, sing bener 20. Nek kula wis ora urus arep 8 arep 20 karepmu, pokok tarweh. Nek kula dhewe moh tarweh 8, kula tarweh 20. Wong ora ngerti kok sesuk iki sing bener 8 apa 20. Nek wong sing bener 20, sing bener 8, aku sing diturahan 12. Ane sesuk sing bener 20 sing kurang 12 ning golek ning endi? Ngono to. Ojo pinan-pinan ojo ribut-ribut. Tumpeng ingkong mumpung isih ning pasar pitik. Sik siko salah ya ora kanggo dene nek sesuk bener sampeyan golek pasar pitik ning endi? Ndune lho wong nafsune dudu. Yahudi hancurkan. Enak elemu Yahudi hancurkan. Nek Yahudi dihancurkan sampeyan rekoso. Sebab sampean lunga haji numpak pesawat sing iso nggih pesawat wong Yahudi, Pak Habibie kon nggih pesawat mboten dadi wong dijenengi tetuko, sing teko ra tuku tuku, sing tuku ra teko. Teko. Aja jemrut ati-ati nafsu iki, limpet ki apik ngono lho. Dadi ketoke bukaane apik buntute do dosa niki ati lho contoh yo. Nafsu niku nek elek wae gampang, nafsu apik tak kei contoh panjenengan iki. Niki nek ora ditata. Wong pengin ayam goreng ibaratnya. Pengin ayam goreng selama setahun kepengin mangan ayam goreng. Dolan ning ndi golek ayam goreng mboten enten. Lah kok begitu riyoyo setahun kepengin ayam goreng sowan teng ngene Yai Komari ana oh, ayam goreng. Hati-hati aja dipangan niku ayam goreng haram. Halal kanggo jasmani, haram kanggo ruhani. Sebab ayam itu pasti ketumpangan nafsu setahun pengin ayamku goreng. Nikmate mesti ora umum. Begitu sampean pangan ayam niku, nyes niku enake ra umum. Sesuk dolan teng ngen kula tak suguh ayam goreng padha kali ngene Yai Komari. Wong wis ra kepengin tak suguh, begitu dipangan cewel ngoten niku enak wingi. Begitu sampean muni enak wingi sampean riba karo Gusti Allah, wong dina iki didumi sing iki kok ora trimo isih mbayangno sing wi sing wingi la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nafsu niku nek nyelempit niku. Saiki wong iki tak delok kok nafsune cek dhuure. Ana wong nganggo tongkat Jumatan ora oleh jari bid'ah. Mbambai dhewe mbiyen ya Allah. Sunan Kudus nih loh, adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar neng menara niku jenengane sariden niku teng wit klopo niku saingan lawa bubar, lawa bubar ngoten niki coba. Nek wong saiki apa wite nok wit klopo ora disenso niku. Tapi Sunan Kudus sabar karo didongakno akhire mudun dadi santri pindah teng Pati dikenal kanthi jeneng Syekh Jangkung. Niku asline sariden. Niki yang ngene niku. Coba. Lho wong saiki biyen mbah-mbahe dhewe nggih ibu-ibu ben iso maca Quran diparingi ayat nun. Ngoten niku mengen tok. Akhire anggere ibu-ibu diceluk, "Pak, Bu, nun deres sa ayat." Lha biyen ulama biyen. Sebab dijamin karo Gusti Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu la'afidun." Aku sing ngedhunke Quran, aku sing jaga. Mula sapa sing kepengin dijaga Allah dikeki Quran maling kayak iben racekel polisi wajal nami mbak ini aitim sad dawa min kolbim sad dan lembian tukang kepruk di kayak ibu batos tum jaba jabarin nunggu uang bujuni cerewet di kayak isu mumbuk mun umium fahum lah berciu makanya kape uang Indonesia dua Quran senajana sa ayat sembayang yora kesusu koyo uang saiki biar nek sembayang duhur ngenteni makmu metekan setengah lo loro. Saya iki karepe sembahyang setengah rolas langsung adzan langsung komat akhirnya makmum isih ning sawaka kari biyen setengah loro dinteni Allahu Akbar Allahu Akbar urung teko-teko robana robana urung teko-teko tombo ati iku lima wong pegel ya nambani atine dhe
dhewe. Nek wis ora teko-teko baru kiai rada galak. Dirugi anjang anjang dilur pinggir-pinggir nek njerantal teko. Islam ini ya. Nafsu dile. Lah mula wong nek nafsune dhuwur aja arep-arep kesebut Gusti Allah. Mula wong nek wis nafsune kendo teng pundi-pundi Allah. Jare Syekh Abdul Qadir nek weruh bocah cilik, delok niki cah cilik mesti dosane rung akeh. Delok wong tua iki wong tua mesti ganjarane luwe akeh, wong uripe luwe dhisik. Delok wong dablek, deloken iki wong dablek pikiran jangan-jangan wong dablek iki sesuk dadi apik. Awak dhewe sing saiki rumangsa apik malah dadi dablek. Delok wong kafir iki wong kafir jangan-jangan sesuk dadi mukmin. Lah awak dhewe sing mukmin malah jangan-jangan dadi kafir. Ayo sandarkan diri kita kembali kepada Allah. Lha niku lho mula poso niku dados lantaran la'allakum tattaqun amma ba'du. Lho gek mukadimah. Dari iki durung mulai ngaji. Niki niki amma ba'du lho gek mulai. Ya kiai ngaji kan mesti ono amma ba'du lah niki lah gek amma ba'du. Wah isek loro iki lah gek. Halal. Ambut menyambut RI. Waduh lah ya jam pinter niki. Setengah. Lha pokoke sing penting wis tekan halal bihalal, tekan amma ba'du, paling mboten panjenengan pun kula kei pengertian tentang Indo. Nek sak terusane sesuk meneng tak terusno nek sampean kapok ya wis. Nek ora kapok sesuk meneng tak jelasno iki. Lho nggih. Wong lu butuh ngaji agar ikine yo ono isine. Kita alon-alon iki pokoke niki mukadimah sik mawon terusane sesuk tak kei. Karena Islam di Indonesia ini benar-benar Islam yang luar biasa. Niku hukum-hukum di Indonesia hukum-hukum yang luar biasa. Sampai iso mbayangno lho wong sak donya. Endi ana sing iso nganggo dawuhe Rasulullah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ra ono sing iso kecuali wong Indonesia ra'iyah dijikuk menggantikan bahasa kawula utawa hamba dadi rakyat. Dadi sapa masih wong kafir nek teng Indonesia tau disebut dadi umate Kanjeng Nabi, wong tau dijenengke ro'i ro'iyah. Sapa waon sing tau manggon ning Indonesia mesti tau dadi santrine para wali sebab manggon teng wilayah. Sapa mawon sing tau lungguh teng ngriku mesti ngrasakno ayate Gusti Allah sebab niku disebut kursi. Apa ana donya kaya nek ra. Kula wis ta tenang mawon. Pada suatu saat kita akan buktikan pada dunia bahwa Islam sing dibid'ah-bid'ahno ning Indonesia hari ini menunjukkan kekuatannya sebagai kekuatan Islam di Indonesia dan dunia. Ora kemlinti kok Islami kiai ini. Islami santri ini. Wong namek melok kiai kok namek melok ulama. Nah ulama niku ya namek melu ulama. Orang langsung melu langsung kan enten langsung melu hadis melu Quran kan ono anyar model ngoten niku. Mari kita ikut Rasulullah, Quran dan sunnahnya apa lho sik Mas. Sing melu Rasulullah niku jenenge sahabat. Sing melu sahabat niku jenenge tabi tabiin pengikut. Sing melu tabiin jenenge tabi'it tabiin. Nah sing jenenge tabi'it tabiin niku nameng melu tabi'it tabi'it tabiin lah Pak Dewi terus melu yai komari jenenge opo tapi jawane kayak ora umum lah wong yai komari niku ya nameng derek yai sanan lagi ya yai sanan derek yai zam derek yai hashim yai hashim derek yai asyari yai asyari niku murite kiai khairan. Kiai Khairan murite Kiai Utsman, murite Kiai Abdul Halim, murite Kiai Abdul Wahid. Murid Kiai Abdul Wahid, Kiai Abdul Wahid niku murid Kiai Sufyan. Kiai Sufyan murid Kiai Jabbar, Kiai Jabbar murid Kiai Abdurrahman, murid Pangeran Sambo, murid Mbah Benowo, murid Mbah Cokrojoyo, murid Mbah Joko Tingkir, murid Sunan Kali Joko, muridipun Sunan Bonang, muridipun Sunan Ngampel, muridipun Mbak Ibrahim Asmorokondi, muridipun Syekh Jumadil Kubro, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Ahmad, muridipun Syed Abdul Malik,
muridipun Said Alawi Amil Faqih, muridipun Said Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Said Ali Khalik Qosam, muridipun Said Alwi, muridipun Said Muhammad, muridipun Said Alwi, muridipun Said Ahmad Al-Muhajir, muridipun Said Isa An-Naqib, muridipun Said Ubaidillah, muridipun Said Muhammad, muridipun Said Ali Uraidi, muridipun Said Musa Kadim, muridipun Said Ja'far Shodiq, muridipun Said Muhammad Baqir, muridipun Said Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, lan iki sing murid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha mulo kuwi awake dhewe ora iso nduwe ngono kok slet. Sakniki kathah wong zikir melu sokabat meneng ngeten iki tok bar salat. Lha sokabat niku muride Nabi, zikir meneng atine teng Gusti Allah. Lha wong sida mulya meneng ngene ya turu sampean. Lha mulo nek kiai, la ilallah. Pemajin pangkat tinggi iki kok. Sokabat Nabi muni la haula wala quwata illa billah, pedang neng gulu ra krasa. Awak dhewe muni la haula wala quwata illa billah. Ana kresek ngono mencolot. Niki. Mula kudu la ilaha illallah, kudu banter supaya sing sepuh-sepuh krungu yo niro akil. Nek terus dikire meneng kok sahabat sing tua-tua tekan mati ora iso dikir. Dikenalke teng Kanjeng Nabi, mboten saged wong ora tau petuk. Mula awak dhewe dikenalke nganggo carane wong mriki. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud taun Gajah. Niku ngoten niku. Nek sing santri ya cara santri. Wassalamun mustamirun. Santri nom. Nek santri tuwek ya, halo ya Nabi. Assalam alaika. Ya Rasul, santri tuwa napase wis pedhot. Lha niku nek carane Habib Syekh ya nika, ya nana, ya nana, ya nana, ya nana, ya nana Nabi Muhammad, zalikal fadlu min Allah. Ya nana. Lha niku, lah santri Madiun melu selawatane Habib Syekh ora ngerti, wong ora ngerti bahasa Arab, akhirnya teko gowo gendera ya nana ngono mawon. Lah sing rakoman gendera gowo jempol ya nana eliku lho carane beda-beda. Nah sing ibu-ibu sing senengane dangdut ya diulang cara dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik dereng dereng niku ta nggih. Lah niku ane senengane India ya. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya. Nah ini santri tenan. Anfa'ata ya jiratal alami ya wailal ju naknu jiranum bidal arami Hasani tumhiho mata ru tumhiho India ru le sing senengane Jawa ya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam salawatullah. Ayo praune wis nengat. Icarane ulama, mulo sistem pembelajaran ulama di Indonesia hari ini akan menyebabkan Islam orang mengerti kedudukannya, orang teranyak jaluk kedudukannya sahabat. Jadi kalau mulo tenang bawat, ge. Wis ngono tok sesuk tak terusno nembu kapan-kapan. Ya, mugi-mugi kita sedaya asal rindu saking Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya enggak ada anak turun ingkang soleh salihah manfaat. Pinjang kita sedaya dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil khair. Allahumma akhtim lana bin qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma akhtim lana bis sa'adah, Allahumma akhtim lana husnul khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama tarallahu min syamsika abadan abada. Allahumma ja'alna auladan dzurriyyatan 'alil ma'ril khair. Al-ibadah al-Qur'an wa sunnah al-qiyamah bi nuril iman. Li abaina ummahatina li masyayikh masyayikhina wa jaddati wa jaddatina alladziina sabaquna bil iman, ya Allah maghfir lahum warhamhum wa'fi mafanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum la taftinna ba'dahum maghfir lana wa lahum. Allahumma ja'al qabrahum qabran miradil jinan. Allahumma ajil rahmatan maghfiratan jami'il qubur min ahli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ja'alna Allahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. La ilaha illallahu al-maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.